Sepurane yo, Dik. Aku duduan saplas. Pas loro mbokku, tapi pas waras mbok gua. Bukan kaleng-kaleng, bukan kaleng-kaleng. Pacaran ki kayak mau pakok-pakok. Aku sing wong sangar. Iso aku ngubrak ngapi hubungane wong. Masuk bae. Aku jane sayang kowe. Nang kira sayang aku. Yo wis ra sida. Nek awakmu ngechat wonge kok gak dibales-bales. Sabar. Mungkin datane urip, wonge mati. Kaleng-kaleng, bukan kaleng-kaleng. Ngechat pe kaya ngirim surat izin ning guru. Mek diwaca tok. Gak dibales-bales. Lek awakmu njaluk tenanan, oke, aku siap. Lek awakmu njaluk dolanan, maaf yo, aku mau numbaske. Masuk bae. Nah, awakmu ngechat dekne gak dibales. Rene chatan karo aku, Dik. Nek duwe kanca sing goblok elek tapi iso gawe bahagia. Terus gawe apa? Duwe pacar, duwe cinta, tapi teles kebes netes elo cendol dawet. Jadi ngene lho guys kesimpulane. Galau iki sacukupe. Yo, Bahagia salawase. salam uye as. Salam, iya tuh.